wani dadi kayak kopi. Kanjeng Agung pangapunten, mbok bile kula sak rombongan kirang nuju brana anggen kira kita sesengan kaladuk-kaladuk anggen kula ngucap utawi anggen kula tingkah kirang nuju brana nyuwun agung pangapunten langkung-langkung gegawan sing arane asok bulu bekti glondong pengareng-areng kirang ing penggalih panjenengan sak keluarga Bapak Wiyono sak keluarga nyuwun agung pun pangapunten dateng panjenengan sini ana kekidungane tak kartolong ini Raten teko Jogja rega 1.250 ngeteno kemanten nang Surabaya sing dadi kemanten anake Cak Slamet laelo layo ngono blak-blak Surabaya liyane pesen kuwi nang kono ya Rip ya sing rukun ibu karo kuman sakjane ngono ati men eling-eling cilik turu dikeloni atus didusi mangan dilotek bareng wis kaya rupane kok wah aku diwanti karo awakmu ya jarene ibu mertuamu ojo pisan-pisan kok larani bojone mulai kok bojoe but nganti dramaane iki jarene Kang Elektun seujung rambut seujung kuku gelon Pak Dewi kita lah jangan sampai lagi dirinya asyik dari ini gengnya orkes semua sama jadi tapi singguan iya aku kenal kita mau belajar kewer-kewer angkat teko jadi itu kalau mau ini maaf kapan kapok ya aku masuk pada siapa ya kotak godrong nggih lu mboten napa-napa anjene kula ben godrong nggih kok kota apa nih dienge pasrah ya nah bapakmu iki mbak bola sapa musala sapa ndek masjid mergo ana niku ana pujane para kiai tak ngene apa cili arane satto mereka ejek cilik sok pasrah kiai engko di pasrah kiai harus kapan ora kudu kampung oh ya awak dite kaya ngono lah kowe nduk yang kudu sabar ngomong kali ya kudu sabar ngomong kali mergo al-ta'ala ki maro kira ya Bismillahirrahmanirrahim oh pinter pokoknya kapan dibaca disuruh ngucap Allah itu masuk tak perlu mudah aja orang akan cocok kok orang Jawa min ayati laqallahu anfusikum awal tasbuha wa jalbayakum mawaddah warahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Jarine guru-guru moya iku sing wis coba oleh ngaji to enak-enak. Saking bobote iku nrimo kencengan iku nek dawuh ya iku sing kurang ngono. Ya apa jarene wong praktis minangka tandha-tandha kekuasaane Gusti Allah nyiptakno arek kok sing ada seneng ati ini mergo wong lanang iku nek atine ayem kirane ikan jake bakal bisa nyiptakno apa kang diarani mawaddah warahmah. Apa dununge mawaddah rasa cinta warahmah kasih yo kasih sayang besok bakal ketemu ana akhirat kapan ana donyane iku pinter ngeramut lan pinter ngrumat anane rasa cinta kanjeng dawuh ad-dunya mata wa khairu mata ila mar'atus sholihah ngono ya apa tegese
donya apike kaya ngene cek lah apik kang wong wedok sing Pak kaya elektronik kamu Seka indah tamoi istri kaleha hiasan dunia kasusu itu bagaimana mahesa iya kan ya apa dulu itu saiki masuk wong wedok apalah kelane gede-gede kalunge sak rantene kapal iku jare apik iki gak cek luwe apik duwe bojo sing sopan ana cerita lah kok apa ya kan biyen sampeyan gak tau ngaji zamane Kanjeng Nabi iku saben-saben salat subuh sakmarine salat subuh iku ngadakno majelis taklim arek ngomong jenenge do iki diprasine iki lho Kanjeng Nabi apa iki ciri kok wedok sing sani kok Kanjeng Nabi tapi mesti ali jeneng to iki soli rumah telu rumah apa salah tak ada itu dengan dia mai datang dari kala pemberian dalam kalau ngomong siji irine wong wedok sing soli kan ila naloro sarebu ai kapan sliramu dipandhem karo arep ya apa arep iku golek sliramu iku kakon nyenengno ojo metotok bindut ya nduk ya kudu murah senyum balik dari tukang elektron dari senyumnya duwe manis sekali oh ya sampai baik sama kamu ini kan tak kira nyawer lo mencuri anak Muhammad jadi kudu nyenengno iku sing nomor siji kirine wong wedok sing ini wong sing nomor obat prasatwa Ida amaroha atau kapan arif merentah awakmu yuk ojo pisan-pisan wajib kok merentah senajan kewajiban itu merentah bojomu menang-menang merentah kok menang-menang ya mulai ya ya kudu mawulane Kanjeng Nabi iku kau apane ngongkon karo bojone telung kata dulu Inuru amrutullah malu aido anha fasatut kapan arep iki lelungan tomat anak iku iso kok panjang mergo Mas arep metu kok omah iki golek rezeki pasu al-alimillah laku ono lemah kok bakal ketemu